Pak Gambir. Nanging rasane ati tansah sulah pikirane karo siane. Hujan. Nek jaluk tansah pitu apa sing dadi gawe simbah. Nganti kakang lembaran hal tumuju projo muju paet. Iki kanggo mulyane keluarga Gambir seperti itu. Nanging ati aku sakkan alas ki mau. Ora ketemu pawangan siji wae sekena tak takoni dalan tumuju projo muju paet. Nanging najan tak kudu ngerti dalan tumuju projo muju paet. Wis gendeng tekan nyambut gawe mulyake keluarga Gambir. Baceke tumuju Mojopahit. Kakang barang kakang. Musul karo kakang iki arep ngopo? Ya sampean mau jare janji nek dolanan ora ninggal karo Pujan. Nek kasunyatane kakang ninggal Pujan. Kakang iki ora arep dolanan. Nanging kakang kuwi bakal golek kerja. Rancak mengko yen wis ngumpuk akeh bakal tak dol pasar. Yen entuk dhuwit nggo tuku beras. Mula kowe ora usah melu karo kakang kowe ning omah karo Simbah lan Simbah. Ora, kakang bodoni karo Pujan. Kakang ora golek rencek. Nanging kakang arep lunga ning Mojopahit. Iya to, Kang? Pujan. Tak tutup-tutup kono kowe wis ngerti yen kakang iki bakal tumuju ning projo Mojopahit. Kok nganti Pujan iki ngerti sing ngono sapa? Sing ngomong Simbah. Simbah mau sing ngomong arep lunga ning Mojopahit. Pujan. Pancen bener apa sing dadi kandhane Simbah. Kakang bakal nyambut gawe projo Mojopahit. Nanging kowe ora usah melu karo kakang, kowe nang omah wae dolanan karo kanca ruang. Kakang barang. Yen pancen kakang arep nyambut gawe ana ing Mojopahit, ayo kakang nyambut gawe bebarengan. Mergo nek nyambut gawe bebarengan kuwi disangga rasa enteng kakang. Jan, pancen bener kandhamu. Gawean kuwi yen dilakoni wong loro, gaweane saya enteng, kayane cepet. Nanging iki cilik durung wancine nyambut gawe, cukup kakang sing nyambut gawe, kowe sing nemu kepenak ora bali. Aku melu sampean. Mergo sampean sedulurku, aku kan ndek sedulur meneh yo kakang. Aku sampean. Ora salah akal bali. Ora aku melu sampean. Bali. Mau aku melu sampean. Wiwit kapan kewani ganti sakcap karo kakang barang. Simbah wae ra nate mulang sing kaya ngono karo kowe. Aku ora bisa pisah karo kakang. Semono ku aku Pujan. Aku ora bisa pisah karo kowe. Mergo kowe sedulurku sing tak tresnani. Nganti terewangi kakang bakal nyambut gawe Mojopahit. Iki kanggo mulyane kowe lan keluarga Gambir seperti. Ojo nganti Pujan kae diceges karo kanca ruang. Mergo sandanganmu kuwi Allah. Bali. Aku ora iso pisah karo sampeyan. Bali apa ora? Loro. Kuwi durung sepiro yen kelakon ten melu kakang nyambut gawe Mojopahit. Mojopahit kae apa? Menawa kelakon ten melu karo aku. Kowe ora bakal ngentengke gaweanku malah gawe ribet anggonku nyambut gawe. Aku tetep melu sampean kakang, aku melu sampean. Ora gelem bali. Ora gelem bali.
Kowe biyen ora duwe dulur, kowe njaluk dulur. Wong tuwa budidaya kowe tak gaweke dulur. Kowe sumpah nang ngarepe wong tuwa. Kowe ora bakal tumindak gendak sikara karo Pujan. Lho kok malah kok kula sora niki. Sing kebangetan iki Joko Pujan, Pak. Dheweke bakal melu karo aku nyambut gawe Praja Majapahit. Kumbaran. Pujan kuwi tresna karo kowe. Mula arep melu. Simbah, Apa? nganti Pujan iki ngerti bakal melu karo aku nyambut gawe Majapahit. Ya. Iki gara-gara sampean. Lho, kowe kok bisa nyalahke wong tuwa? Nalikane aku ninggalake omah Gambir seketi, Iya. aku titip eling karo sampean. Iya. Ojo nganti kondo karo si Adik Pujan yen aku nyambut gawe Majapahit. Aku ora kandha kok. Nyatane Pujan ngerti. Aku ora kandha-kandha. Lah ngopo? Aku omong. Kuwi jenenge padha wae. Sampeyan wis kondo karo Joko Pujan. Kowe cilik tak gedheke bodho tak pinterke. Kowe wis wani judeng karo raine wong tuwa. Ya, jempal. Seksialah janjialah. Kowe besok ngluwi Joko Pujan. Kok sampeyan iku tresno karo Joko Barat, Pak? Aku iki mau ngomong aku iki mau. Sampeyan wis mentolo nyabdo karo Joko Barat sing kaya ngono. Ora apa-apa, Pak. Menawa mandi sabdane sampeyan. Tak lakone, Pak. Kamu bareng ngomong, Pak. Bocah iki ora manut pituture wong tuwa, kedadiane kaya niki. Aja kakang bareng. Gawe aku kaya ngene, Mbah. Lah kakang bareng sedulurku, Mbah. Tresno karo kakak. Dulur ya dulur. Percaya lek kowe iki tresno karo Mbah. Ning nek kowe kedadian kaya ngene. Kowe ganteng-ganteng, irungmu ilang. Bisa ganteng apa? Ganteng apa ya jaji. Pak kowe iki, Mbah. Wali ta, Mbah? Ora pantes. Kowe lek nganggo jeneng Joko Pujan ora pantes. Tapi yang jeneng kelek wong. Ya ono genti apa? Jenengmu kalih Mina Pansem. Aku ngaran Joko Metyo Kebo Marjoyo. Tiwas kebenaran aku bisa ketemu karo. Joko kowe? Aku Joko Mbaran. Jago wong saka Majapahit supaya ngrangket karo kowe Kebo Marjoyo. Rangketan yen bisa Mbaran. Ayo cekelen Kebo Marjoyo. Aku tak etek kuwes.
sik jenengmu iki sapa jenengmu? Aku Joko Umbaran. Joko Umbaran. Sampeyan jenenge sapa ya? Aku Dayon, bapake Tulkiem. Dayon Bapak Tulkiem. Aku matur nuwun ya Pak. Sampeyan wis nulungi karo aku. Nanging nganti aku wani tanding karo Kebo Marcewet. Mergo aku dadi jago saka Majapuit ya Pak. Dadi kowe iki seraya saka Kraton Majapahit. Nganti kowe wani tanding ngadepi lawan Kebo Marcewet. Kuwi bener ya Pak. Nanging wis dadi sumpahku. Piye? Aku ora bakal bali yen durung mateni Kebo Marcewet Pak. Dadi wis sumpah kowe ora bakal bali yen urung iso mateni Kebo Marcewet. Nanging iki carane piye? Iki ana dalan le ana dalan, wis ana dalan. Mergo aku tau krungu kabar. Kowe iki anake sapa? Anake sapa kowe sik? Takon anake sapa kowe? Aku anak Jinggowati ya Pak. Anak Jinggowati. Iki kebeneran mergo mbiyen aku tau krungu kabar nek Kebo Marcewet iki tau seneng karo biyomu Jinggowati. Seneng karo singwongku. Ya, mengko kowe ngadepi neh kelawan Kebo Marcewet. Wani ora? Aku isih wani. Engko yen kelakon kowe ditingkes, arep dipateni kowe sambat. Aku sambat piye? Sambat. Biyong Jinggowati umbaran pamit mati. Biyong Jinggowati umbaran pamit mati. Lah mengko nek Kebo Marcewet iku wis luluh atine, gelem ngakoni kowe anak, nek kepen ketemu karo ibumu, kowe njaluk gendong. Aku njaluk. Nek kowe wis digendong karo Kebo Marcewet, mergo kekuatane iki manggon ana sumune kae. Ya, protelen sumu kiwa teneng kae. Sampeyan wis sing yo Pak Dayon. Ayo Kebo Marcewet. Tanding ana iki umbaran. Weh Kebo Marcewet. Ayo manuta karo aku. Laranggan sowan ing Majapuit. Jebul Serbiyowo umbaran. Aku ora bakal mati yen durung nyangking ndasmu. Ayo, acut tanding karo Kebo Marcewet. Joko mantrane Yayon. La ilaha illallah, bocah kok jedel kowe. Biyong Jinggowati. Ayo, Jinggowati. Umbaran pamit. Umbaran pamit mati. umbaran. Areng kowe tak tingkes sambat lan Jinggowati. Kabar apa kowe lan Jinggowati? Umbaran anak Jinggowati. Umbaran anak Jinggowati. Yen ngono kowe anak. awakku sopet tenang. Rupaku wis ora gadeg. Bapakku rupane kocar katir. Umbaran. Ana ngendi kumu Jinggowati umbaran. Omah gambir seketi yo Pak. Ayo, tutuhke aku lan temoke kumu Jinggowati. Aku gelem dudoke
Nanging aku ndek penjaluk yo Pak. Apa penjaluk bareng? Sikilku gejik ora kuat lagi. Aku jaluk gendong yo Pak. Jaluk gendong bareng. Heeh. Monggo yang pundai kekongan. Jaluk gendong. Selamat. Ayo, Bapak itu diem. Piye? Kebo marcawet wis bongkoyo. Tak tugel sungune. Hati pusaka loro. Iki jenenge apa ya, Pak? Iki sing diarani Gada Wesi Kuning. Oto si uning. Iki pedang Kunto Sukayana. Pedang nono. Pedang nono. Pedang Kunto Sukayana. Pedang nono. Ayo wis karepmu anjen Bingung bindeng. Iya. Iki dadi piyantelku. Mukti umbaran. Mukti padayon. Soan ing Majapuit yo Pak. Nyuwun ganjaran sinuwun Prabu Bomatunjung. Nanging sadurunge sowan Pak, ayo bareng-bareng gembur bujana miwaha andra. Ya. Pun para pemirsa Pak